Selamat pagi Mbak Elisa. Selamat pagi Sugeng Enjang, Mas Petro, Mas Hereng, Mas Petro. Masih semangat? Oh iya telah selalu, tasih. Siap, ya. Mbak Apri, Mbak Mimin semangat? Semangat. Mbak Mimin. Dede agak lelah. Waduh. Kok lelah iki? Lah soalnya kula ya karire ya sukses nggon omah ya ngajak ngantek berantakan. Aku mau nek mertamu tok omah teng blengkrah ngono kae kok sepet nyamang. Wow. Ruang tamu teng blengkrah, bulu kucing neng ndi ngono. Wes risih aku. Katok jero ning dhuwur kursi. Aduh. Bola-bali aku nek ngomong aja nganti metu kaya ledek omah kaya kandang kethek iki aja nganti. Minimal pomone wong ki pomo jero kamarmu rada reget, minimal ruang tamu itu bersih. Sing didelok utama kamar mandi. Betul. Nek ana tamu ki ra mungkin wedange pundi, derek ten wingking. Lah dadi kamar mandi itu cerminan kebersihan rumah. Paling ora wong ki raup. Nek mburi ra diresiki paling ora latar ki disaponi. Ning do ora nalar saiki. Nek mbut gawe tok, momong tok. Sinden tok. Sinden tok. Bojone dimasake apa ora ya ora mudeng. Lah, anake sesuk klambine apa ora gagas. Nek ora iso makan. Omahe Mbak Mimin ki elok lho Kak Elisa. Piye? Elok. Eloke? Kamar mandine dalam. Lah iya aku wis. Yo jenenge artis kok kamar mandi dalam. Tidure di luar. Lah kulo prihatin nek jare Simbah kon prihatin turu jopo kok. Penjaga toilet. Penjaga toilet. Nggih, tasih wungan semangat Mas Petro. oh nggih, masih semangat nggih. Menika kala wau kathah ingkang dereng dipun aturaken. Nggih, to. Wonten pamundutanipun nalika limbuhan wau wonten pepeling kalian kutut manggung. Kutut manggung. Ya ora ketang siji kan mau satu nama, satu apa no? Satu surat. Ah nggih, pepeling rupiah nggih? Oh, nggih. Pepeling. Nah, monggo kula nyuwun bawanipun. Nah. Menika wonten pira swara kula atur milih Mas Romat napa? Entene ming Mas Romat. Mas Romat. Mas Rono nembe ngetap. Oh, nggih. Anu nembe siram. Nembe slulup. Ha nggih. Pokoke anu Mbak. Niki mengke kula wau pun matur kalian Pak Lurah. Pak nyuwun sewu. Niki mengke kanca-kanca bibar wayangan nyuwun sewu mboten langsung anu lho, wangsul lho. Lah niku Mas. Niki kabeh ajeng berenang. Ayo sak sindene barang.
Ayo disesuci. Mbak Mimin niku nek renang niku senenge subuh bar subuh nika. Bar subuh no kan nggo paru-paru ya apik. Terapi. Terapi piai-piai jompo ngoten. Ya karo kene terapikan ya ono. Oh iya. Ikane anggere aku terapikan malah do mati kabeh. Lah gudheku koke yang malah wae senep. Gilani. Lho terapikan kono ki ana nyono pirsa Pak Lurah rak ya ono. Heeh. Heeh. Menika ugi nembe pembangunan kolam renang baru. Apa kok nek aku nek aku ngomong kok ora ana wong percaya ki apa menganku sarwa kleru. Iya, iya. Mangga yuk Mbak Mimin bawa ya ora apa-apa. Mbak Mimin, Mas Mimin. Oh, Mas Mimin. Rukune selamat. Puspita lalas tepuk tangan kagem Mbak Mimin. Kok dorali lho. Kok dorali lho. Lek, sing kendal jaipong ki malah ngono ki Lek. Pepeling kon ngiling ibadah kok kowe kan buru donya terus ya. Aku Mas meneng lho ora nyemesi kowe lho kok malah nasar. Aku wis tak empet. Anu bojoku agak sensitif lho mau Mbak Fitris ngomong ngene ya Mbak aku semudeng aku Mas di briefing aku ya ngono. Malah nasar kowe nek gadunane kok aja nasar. Karo wong tuwa senengane pasang walat. Kok ora ndukung iki lho. Lah ora support. Nek wong bawa apik-apik kok Lah nek suaraku bosok tok ora masalah. Wong swara apik ya ngono. Ya Dik. wis arep apik. Kang. Kang Lho, sak lima lare. puniki. Sak lare 10.000. Wis pira mau? Rong Rong lare. Katindakno mring para sasama. Wah, suarane jebule ya sae ya Mbak Apri. Sae kok ketunggal bojone ku lho bojone. Wah. Sae. Iya, sae. Aja padha ditinggalke. Pripun swantene Mbak Mimin sae napa sae? Mbak Mimin sae napa sae? Sae. Nek suwantene sae mah aku mantuk lah kayak sae napa sae terus ngono ki terus. Terus ku ada bungane. Apa? Nenggo keluargane mboten. Lambene. Gawat dalep nih. Iya. Rukun lima puniku. Lek, gandeng bojomu ki karo kowe ya tresno gek ning ndi ya ditutke. Kanu Mas, ki bojone dianu sik rokoke diteleng Sing ora kabeh. Mas Mul kon ngambung aku, Zudi kon ngambung aku. Angger wong ngono-ngono kok ditokke aku. Ora wis ora sing ambungen dhewe, ora mudun. Apa boleh Pak Lurah ora? Astagfirullah diaturi Mas Jalu. Ora. Wis ora. Ora apa-apa. Kok Sik saiki nek umpama ora Mas Togok. Sing Jaipong, ayo piye? oh. Piye nek sing Jaipong piye? Mosok ponakan ndahar budine. Ayo, mbok menawa gelem wong kuwi yen ngantuk iki lap. Sahadat kang angka siji Ya. kang angka loro salat dene kang katelu. Hai. Ora coba Mbak Apri suara lenang iso ora? Ora lanang, kula aja ngece kowe. Ayo coba karo gurune apik apa? Ramadan nindakno poso. Papat zakat ping 5 ngibadah haji. Wedok. Rukun Lenang. Islam sam Wedok. Lenang.
Mung sakno ya. Iki sing kari dhewe ora. Ora bajing. Tadi. Ayo monggo, ayo. Pepeling. Ya, monggo. Cangkepe Prayogane ditetes ladune aja sembrono iku perintah agama Alillah elingana ning donya mung sedelo sabar lan tawakal lan sasi kuwasa yen kepengin esuk munggah Dalu menika dipun giyaraken live streaming Sanggar Cemara Haji Sun kalian Abikom Indonesia. Abikom Indonesia, nggih. Menika kalau wau wonten pamundutan. Nggih. Ingkang kepareng anu nyekar Mbak Elisa. Oh iya. Nyuwun parijoto paring kepingah 100.000. Iya. Oh siap. Sinten nggih wau? Saking Bapak Wingking. Oh nggih, terima kasih. Istimewa mangga. Sinom Parijoto. Oke, menika kula saking Pak Hartono. Pak Hartono nggih ngersakaken Sinom Parijoto. Nggih. Nggih, terima kasih matur. Yo Mbak Elisa dipun anu nggih. Inggih. Terima kasih nggih.
Nyuwun velok mawon. Slender apa? Velok. Oh, selok. Velok band. Nggih. Iki nek basane Mbak Elisa ngono nek Sulawesi Sino Parijata mesti Sainem Parijete ngono ya. Sainem Parijete. Nggih. Mangga. Yo, sitere. Sing lanang seniman sing putri sing dewati ayane saking umbul brondong paling bebingah malih 300.000. Wah, matur sing manual. Gorok-gorok kaya isih. Isih ana jaya berkah. Brondong istimewa tenan. Ngeten niki nek ra dilambari rasa tresna. Wah, sengara. Tur mriki, Mbak, mriki meniku piyayi nyuwun sewu. Napa seniman kathah? Nggih, mboten ngomongaken seniman. Lintas agama ugi kathah. Oh, lintas agama sini. Nggih. Mriki ingkang ngasuk Kristen, Hindu ugi kathah. Bahkan tetep rukun. Ya. Eloke iki ning kono. Kunci utama menika. Kene iki ana pura yo. Ya. Ini pura. Gereja. Gereja. Ya. Katolik wonten. Dan monggo. Bumbune wayangan dalang beteng ora larang ragate Sik, senggakane niki wae lho. Iya, binarung suarane gamelan kok senggane kok. Iya, ora coba. Coba Mas, anu Mas, dipun wangsuli Mas, ora coba. Heeh. Sing jaipong gen ngrungokke, monggo. Ayo, monggo. masak tongseng dikrangsa bumbune wayangan dalang beteng ora larang regate
dalang saya dinyang. Lah iya. Iku seduluran kok. Jelaske dalang beteng ki ana 3. Ah nggih. Nggih, pancen bener kok. Pancen dalang beteng. Ya, niku beteng niku rak merga kula nalurekke sawarga bapak kalian Mbah Buyut. Nek kula niku kelurane jane Randulanan. Nggih, nggih. Pancen bener, ora akeh ragate. Merga pedoman kula, Mbak. Kula menika dalang nyedulur. Nggih, sedulur. Sing penting pedoman kula nika diopahi akeh alhamdulillah. Ewadene diopahi sithik ya. Iya, pripun carane ngoten dirembug melih ngoten to. Ya, sing penting mlaku. Ya. Wah, matur nuwun iki Pak Kris. Guru bijen ya saya berkahi. Ya. Lek Pak Toko ya, monggo. Bisa tulung kalingan sliramu minum anggur duduk di kursi ingin makmur ratas korupsi Mbak Elisa, Inggih. menika wonten penggemar panjenengan. Sinten? Menika Pak Kris, menika rencang kula bijen remi. Oh, Wah, nyetel Pak Seno niku nek mboten jenengan trimo mboten. nggih Pak Kris. Ha nggih, trimo ngasut. Nggih. Menika wonten ningali melihat ya. Nggih. Nggih, kalian ingkang ngasta gong menika Lek Cukris. Oh, nggih. Menika pengendang Sanggar Cemara. Oh, nggih, Lek Cukris. Mulih. Wis mulih. Waduh. Iya, monggo. Terima kasih matur nuwun, wah hebat. Minangkani sampun. Nggih, jan. Yo Mbak Nina. Ayo. Mbak Nina. Gambut. Ayo, menika wonten request lagu ninggal katresnan. Ya. Nggih, saking pandemen live streaming. Oke, siap. Iya. Mbak Nina iki saya ayu ya. Mbak Nina iki Mas saya ayu. Oh. Tambah umur anak wis jaga bareng malah tambah ayu. Wah iya. Takono kuncine iki apa gen awet ayu iki? Kuncine ra doyan gaenku mah. Nggih, kuncine Kuncine penting saiki kowe nyanyi ninggal kantor. Wah. Iya, ya. Yo Mas Perdi. Iya. Yo KKI yang yuk. Ya, masuknya pribon. Iya. Yo, monggo. Yuk ninggal katresnan. Oke.
Oke, umbul brondong melih. Pancen kaul. Dalange mumet. Ora tekan kono. Wah, ra sida nyoto. Ayo, ora apa-apa karo ngenteni pecel gendare mateng. Ora enak. Ya, monggo. Aja lali pawaniku. Mbak Elisa duet Mbak Tina. Ayo Pak Kris. Energik. Ojo lali Bat. Baik. Ngerti ngene iki kaya rumah saku ya wegah wis.
Ayo ora apa-apa. Brandang iki. Niki pamundutanipun saking Umbul Brondong. Ngersakaken brondong istimewa melih. Oke, siap. Mboten apa-apa. Pokoknya spesial malam ini. Pokoknya gue seneng-seneng kok. Mboten apa-apa. Iya. Iya. Kelinci ucul barang. Wonten kelinci ucul. Iya. Mbak Elisa, Mbak Apri Mimin istirahat sih. Salah. Ning apike ya nyanyi neh kok. Lah pripun to? Ayo lenggarin. Yo Mbak Mulat. Ayo Mbak Ria. Ayo. Kelinci ucul. Ayo. Ora apa-apa, pokoknya seneng-seneng. Ayo. Ayo. Engko pokoknya bar kok kene terus terapi. Ayo, piyayi kene iki jam 5 wis sing terapi wis rawuh. Ayo, wis ta, penting sehat. Ayo, dan engko bengi ya nek kae nyambut gawe ning daerah Boyolali ngipik. Iya. Ayo, mangkat dewi-dewi. Lah malam Senin ayo neng endi? Turu. Ayo. Nek nyambut gawe yen kancane komplit iso ngene iki ya seneng ning ati. Ayo kok capo tumbuk. Ayo. Ayo ning seneng kok kabeh nyambut gawe kok sedulur nyambut gawe kok susah. Ya malah seneng ayo. Ya ora padhe siki. Oh, nek sing ngegong ora seneng. Ayo, yuk kelinci ucul Mas Ferdi yuk, monggo. Ayo. Monggo. Iki Dani enek ta? Wow, lah kok meneng ae. Iya. Yo Le Dan, munggah Le Dani. Iya, nyelani sik. Iya. Yo sepot Mas Ferdi yo. Iya. Yuk Dani, yuk meneng yuk. Apa meneh? Ayo. Padake ledek munyo apa? Lah iya. Lah ayo nyet anu kok. Apa, Bro? Ora. Selamat pagi Dole Dani. Selamat pagi Pak Petro. Piye kabare Le? Alhamdulillah sehat walafiat. Waras? Waras. Normal? Ya normal. Wah iya. Ayo nek normal iki siji tambah hiji pira? Kalih. Kalih. Oh, loro tambah loro? Kawan. Weh, pinter ngono kok. Ya. Iya. Ya sekolah Le? Pun lulus. Wah, SMP. Ya no, SMA. SMA. Wah, sekolah SMA. Ya. Jurusan? SLB. Oh. Lah ya wong jujur iki kok ya. Iya. Berarti karo sing ngegong seangkatan. Boten. Oh. Boten, ampun. Ndarapi sing ngegong nika. Bola ngopo? Wah, nika kula ndak tutuk gong nika. Weh, ora apa-apa. Lintang asmara ya, Le? Nggih. Nah, saiki sak merdekake. Kowe semene iki milih sapa? Mbak Elisa kena, Mbak Apri kena, Mbak Mimin kena. Wis bebas. Mbak Rina. Hei! Mbak Rina sapa? Kowe iki ra pekewo karo le ngetipung. Ora, mung milih mung milih, jane merdekake jenengan. Nah iya, Mbak Rina sapa? Iki pilihan. Mbak Rina ora enek. Mbak Rina Gerguno. Rina. Sae-sae lah. Iki sak jenenge lek kena wong telu. Diro lu. Yo, Ji. Ayo. Sapa? Mbak sapa? Mbak Elisa, Mbak Apri, Mbak Mimin.
Apa Mbak Nina? Mbak Lina. Mbak Lina. Oh iya. Anggal pun lah masalah ya tambah ayu tambah. Wah. Oh, langka lho dialem Dani. Tenan. Wes, salah diringi. Iya. Ayo ngatek le. Nih. Nah, Iya. R ku keseng kena wong telu iki. Ayo. Sik Dan. Dalam- Kowe kok milih karo Mbak Rina? Mbak sapa? Wah, Mbak Lina. Kowe sababe apa? ye ayu. Ayu. Bawaane itu. Oh iya. Ayo. Yen Mbak Chandra Mbak Nina iki berarti buah-buahan apa? Baban apa? Melanu lho. Ayo, nunduk keneng. Nawani ndak rapi. Soalnya lek ketipung lho, ndak dipliri lek ketipung. Wah, iya. Jadi cil Mas ya. Iya. Lah saiki Mbak Nina. Mbak Nina nyondro Mas Dani kaya apa? Nek ibarate cara buah-buahan. Dang, condronan dang. Buah-buahan ngono iki. Heeh. Buah kena, motor kena. Po, Jarene Bu Pesindan iki kok salak jare. kok iso? Kok iso salah? Kok iso? Nyereti. Iya. Salah nyereti ya. Dan iki bagus. Oh. Yo, bagus lho Dan. Sampeyan iki Dani iki papakan Sri Gunung ini ngene iki Lah kok. lah yo. Ngerti lah papakan Sri Gunung ini. Napa niku? Papakan Sri Gunung ini yang sawang saka adohan elek. Ini nek dicedhaki. Saya. Ya, insyaallah Mas Sobi. Iya. Sabar. Ayo. Santai. Orang sabar disayang. Lho, Wow, iso muni kok ora iso ngartekke. Yo lintang asmara. Ayo jangan malah. Ayo, penting 20.000 ya. Manut tok. Wih ya. Nggonmu jatahmu engko parawan karo togok iki engko. Mangsane. Lintang asmara yo Mas Ferdi yo. Ayo. Dalah sami. Nggih, nyale nggo tuku. Ya nggo apa? Jubah pulsa. Wah, tuku pulsa. Apa di HP? Ye, gadah. Goyang. Nah, terima kasih matur nuwun. Ye, boleh tambahi? Ora. Jaluk Mbak Nina itu. Mbak Apri, Mbak Mimin, Mbak Elisa. Terima kasih Sembah nuwun. atas kesempatannya. Kakak lepati penyesangan punten. Nggih. Sembah nuwun Bapak Lurah lan sedaya panitia, sedaya apa lagi? Perangkat desa. Merundul. Warga ingkang sampun rawuh, pokoke mugi binerkahan sedaya Amin. mawon. Bukdes. Ugi brondong semakin rembaka. Amin. Nggih, Amin. amin. Sukses, sehat selalu Mbak Elisa, Mbak Apri, Mbak Mimin. Matur nuwun, terima kasih. Ayo, yuk, Mbak Cut ke laku.